Citro Channel, SGT Channel, Ivalak Sanyota Channel, Wong Dugal Production. Yo, Gunung Kidul TV Channel. La la la, ya. Wirelessnya mati lagi mas. Wirelessnya. Ayun. Panting sumelorot tejane. Kang podoni teh turonggo. Kembar warane kembar, bisanane kembar dedek piadege. Yo kembar baguse. Sahyo, Krido Satrio. Asik Sopo wonge lho. Hilka Darista. Aduh piyo kaya tanpa guna uripku ning alam donya duh nyawa mugi-mugi punduta Sahyo Krido Satrio. GTS TV, Gunung Kidul TV, Ivalak Sanyota Channel, SGT Channel, dan Citro Channel.
Satrio. Paribasan sagelar sepapan anut reng Senopati putra pangabet pinangka tetunggiling ayuda. Kang wis padha nitih trungga wis padha caket karo gegaman kuwi pertanda. Sakwengkone bakal siap siaga methuk barisan mungsuh teter kadigdayan adu atos sing balung meleting mulit. Kalamunta maju sajroning paperangan yen wedi aja wani-wani kalamunta wani aja wedi-wedi. Karya mukti Merga campuh madaning palagan kuwi pilane amung ana loro yen ora mati mukti luput bejaya mung cilaka. pun kakang pamit palang Mula aja tiba-tiba. Yuk. Satrio. Cahyo Krido Satrio.
Satrio. Yuk, tekan titiwan sini. Wadya bala. Siap siaga. Campuh madyaning palagan. Oi. Ye. Ae. Ya. Siji, bapak siji. Aja padha lena pangendam. Woi. Ayo. Lo. Ye, ae. Woi. Cahya Krida Satrio. Ya. Ayo. Wani. Woi. Woi. Awas, aja nganti kleru dikaca dimungsuh. Woi. Adalah. Iya. Semangat channel. Iya. La. Ae. Wes. Ya. Lo. Ayo. Wah. Jaga katentreman supaya aja nganti ana telik sang dipaya aja nganti ana dom sumuruping banyu.
Kabul Maisa. Yo. Oh, ya. Campuh. Yo.